Dari akan juga kundur bapak-bapak ngatos-ngatos wonten margi. Terspesialkan kagem kadang besani kang sampun kepareng kundur jengkar saking sasono. Dari akan juga kundur Pak. Alon-alon mawon Pak, perjalanan rodok lebih. Mbak Uti, siap, hati-hati di jalan, muka-muka awet nom. Awet nom, awet ayu, awet sehat Mbak Uti. Sing gede tanganku rambut panas babujanku jujur tangan hatiku sambungku mewanci dalu rupi dosaremu kelawan derwalu kang mas kang rapi Remaja, wasik, wasik. Senggaknya bisa paling banter dia Pak Saidi. Banter dia. Sampeyan ya banter Mas. Apa? Banter. Aku. Oh banter, kudu banter, kudu semangat. Lho piye wong ngene aku memang wis dibayari kudu mulih hae. Aku yo wis lho Mas, apa mulih ae ya wae. Mangkane semangat to, senggak ya kudu banter. Ngono monggo Cahyu. Nggih. Menda poyo yen Putri Sulestya terus bisa nyuara di kokang wes rono New Armada Reni Maheswari burine ganti-ganti. sing gede pangaku rambut tangas babujanku jujur tangan hatiku sambungku mewanci dalu rupi dasarmu kelawan garwamu kang mas kang rapi aku membayangkan ramuke atiku iki yen tujuan ini bocah telu iki pomoten sida dadi cetelu tak ngerti di kopok mati. Banter Ya kudu banter. Ono, hati-hati lho Pak Gatot. Lah sampai Hati-hati lho, Pak. Lah ora senggak.
mulih gomen bahaya iki. Nggih. Minda kaya yen sita urip lan handika mesti bagya mulya jor lahir putri Sulestya terus bisa nyuwara dika Kambesrana. Sama-sama. Wis saiki terima kasih genah dikeki kok ya jelas. Iki apa cah? Reni pengen muni kok mangga